Masuk. Narayana gedang kluthuk. Ayo tandake di tengah kabeh. Ayo sindiri nang tengah kruwel ngono lho. Jejeb ndang ngono kok. Wong Pak Haryono nangkep larang kok joget kok. Nggih, dek menawa sinten ngajeng. Monggo nderek. Tepok gelang merana mrene tansara runtungan angupaya urip bebarengan kahage sangu nek urip bebrayan Mas Minut sone banget kok banter tenan Mas Minut ayo rukun ya Mas marang sak padha padane imen piso ayam tentrem uripe waduh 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 tangi turu malah embun padang tanpa lamun nanging aku nekat imbun moto pedes kabeh golek tombok kodhong suruh tanpa bosa basi gak kenal kata pakimu aku malit tenan nyatane tidak karuan mau bengi ngopo aku juga tidak paham koyo neku ngetuwa ning kok aku gampang lali awakku teles kabeh opo aku jekur kali efek kadang kluthuk sirah mumet mantuk-mantuk tak kira tayu pancepul pitik pocong kluruk dewasaku joget goyanganku kloget-kloget aku gak wani ngelih aku sangu lele penyet aduh gedang kluthuk gedang kluthuk gedang kluthuk gedang kluthuk gedang kluthuk aduh gedang kluthuk aduh gedang kluthuk aduh kacang kluthuk kacang kluthuk kacang kluthuk waduh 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 tangi turu malah embun madyang tanpa lawon nanging aku nekat imbuk moto badus kabeh golek tombok kodhong suruh tanpa bosa basi gak kenal kata pakimu aku lali tenan nyatane tidak karuan mau bengi ngopo aku juga tidak paham koyo negong tuwa ning kok aku gampang lali awakku teles kabeh efek gedang kluthuk sirahmu met mantuk-mantuk tak kira tayu pancepul pitik padha kluruk dewasaku joget goyanganku kloget-kloget aku gak wani ngelih aku sangu bebek penyet aduh gedang kluthuk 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 gedang